Duwe gedang sak meneke enake dimasak apa, Lur? Hai, assalamualaikum. Nalori seorang konten kreator ku mesti enek ae acarane gedang niki ku ya diukile dadi panganan. Sajane ya gak ahli masak, tapi demi konten ya wis lah diolah ae dadi sembarang iku nomang. Gedang dionceki lemari ngono dienyet-enyet, dicampuri sembarang ya ki mang nemu coklat-coklat koyo coklat-coklat atau ngono kuwi tak campurne pisan, tak tambahi gula mari ngono tak nyet-nyet, tak wae terigu saithik mari ngono tak campur dadi siji. Prok-prok-prok jadi apa? Hayo. Nah, lek wis tercampur merata mari ngono dilebokne nang gone kulit lumpia, diatrek-atrek ngene, lah mari ngono digulung-gulung saisomu bentuk love you kene, bentuk bunder kene, bentuk segitiga atau lonjong ya kene, sak keneke lah saisone. Lek aku iso aku ngene iki ya sak lempit ngono kae koyo nglempit tisu pokoke ogak mbrojol. Gek panganan opo? Oh, ngono kuwi mari ngono digoreng ya, digoreng genine cilik ae men ora gosong. Wis to enak-enak. Diarani pisang coklat ya dudu, diarani apa neh ngono kae ya dudu, wis pokoke enak lah. Nah, iki ujug-ujug wis dadi, enake dijenengne panganan apa iki, Lur? Tak jenengne pisang coklat malah rindu ae, enak pokoke. Engko sing makan ben semakin rindu padaku. Jerone ngene iki rasane manis coklat karo pisangnya terasa. Cocok digawe bontot sekolah.